Ya kawan-kawan sedang adzan zuhur, kita tunggu sebentar lagi ya. Karena sedang adzan zuhur, kita menghargai adzan zuhur dulu ya kawan-kawan ya. Keporasi Bapak-Ibu Mila boten mokal bilih hari dolo ati ketingan topi tempat para kawula ngamong tani ketingan subur ngapur ingkang ngrangi uga boten mangertos nanging dumadakan abdi ingkang wirasan rena gondang kasih menika sampun mapan wonten saking gedhong pusaka Bapak Prabu Lai yen tokan nyoto ingkang kaya mangkul kang dadi atur Yai Prabu Sri Bathara Kresna pun Kakang nampa dawuh sungsane Yai Prabu Duryudana awit negara Ngastina wektu dina iki para kawula uga durung mangya tata titi tentrem wusana Yai Prabu Duryudana ngendikake yen to bisa tata titi tentrem negara Ngastina yen to ing samangka kacandhaan wanodya ingkang mapan ana negara ing Dwarawati ya abdine Yai Kresna ingkang aran Rekna Gondang Kasih. Mula Kang saka iku Yayi renipun Kakang diutus dening Yang Prabu Duryudana mula wektu dina iki Rekna Gondang Kasih bakal tak boyong ana ing negara Ngastina. Samangka negara Ngastina bisa tata titi tentrem. Daya-daya Rekna Gondang Kasih tak kundurake ana ngersane Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Lagi cawan sabda Kang samya sumewa Kekering paseban Jawi kathah kang samya narka ana dirata bedhal saking pantilan saweneh kutha tilar pandengan Glesang upadyani dipriksa darunaning kita upiwa suninging gati sebab jar lain kono tewawunang no kawusa Moga Prabu Sri Bathara Kresna dereng ngantos paripurna nggih sami gunem raras Gandhara saha Sumawana Narendra Mandura Prabu Baladewa. Rikala semanten Maha Prabu Sri Bathara Kresna sigra nglenggahi Tri Tanggulangin Tri Pandurat Tri bilangan telu pandurat pangan dengan tigang lima datan kawedaring ladi kesaru gegering paseban yoba. Sinten teng sampun mancat pancaniti nglongok setinggih binaturata negari ing Dwarawati nenggih pulu cumbu ing Madukara. Nenggih kilurah pretok kantong bolong. Mangkono ndadosaken geger sarta ndadosaken alok sangjaning para wadyabala ingkang sami marseba. Kanca njaluk dalan, kanca njaluk dalan, kanca piyak kaya piyak minggir ana daya.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra lumut amber kanggeng nuwun sewu Koko Prabu Baladewa dereng ngantos paripurna anggenipun ingkang raisa Koko Prabu Mandura anggenipun Gunem Raras Gandharasa parandene malah menika wonten praptanipun Petruk Kantong Bolong Koko Prabu Yai Kresna wonten dawuh ya senajan to kepiye awit iki kalebu kawula utawa iki abdene kadangku Dimas Janaka Yai Prabu Sri Bathara Kresna aja nganti kedaluwarsa enggal atur panembrama marang Petruk Kantong Bolong Yai Kresna kula nuwun inggih Koko Prabu Petruk sawise prayoga anggonmu ngadhep ana ing kraton ing Dwarawati padha kanthi harja Petruk Kantong Bolong. Iye. Saderengipun nyuwun pangapunten sinuwun. Sauger kula menika sowan wonten negari Dwarawati lajeng priksa para abdi. Samya ngadhep lan ugi wonten gangsa ingkang jemereng lan ugi ibu waranggana ingkang jemereng. Kula menika awanipun namung badhe nembang kemawon. Ya ora dadi baya punapa Petruk ayo kowe enggal matur kanthi terwaca. Oh nggih. Yen pancen oke. Yen pancen kula sampun dipun dhawuhi supados matur wungsanipun Sinung Prabu kepareng kula badhe matur. Ya enggal matur Petruk. Upama sliramu sekar melati aku kumbang idam sari upama sliramu margi wong maneh aku kang bakal liwati sinaksen lintange samono janji prasetyane ngati tansah kumandeng netra rinasa karo sora saning triya mitarasa jagat raya kalingana wukir lan samudra nerailang memanise aduh ati selawase hop kowe mau ora tembang gubuk asmara Petruk sanes kok bacake gubuk asmara ayo diterusake Petruk kangge riyen kok ya nggih
Nggih niku pancen nggih niku wau kula pun matur dadi kangge kula sowan sampun wonten gamelan Jemereng Ibu Waranggono Jemereng niku kula sampun. Oke niku ora muni ngono kaya sing ngono kaya. Nggih. Gampang niki mangke nek wangsul mangke Bayu taken balise kula tak. Nggih. Nah, Petro angger muni teko ki anane ming do. Kuwi langke kok nggih kok ya. Buat saat diteruske ndak mangke tak gedawa-dawa ora sah wae Petro. Lah nggih kok ya. Nggih. Menika cekak awas kemawon nggih sak petawis anggen kula saben ketemu kali gamelan mau ajeng nembang pun tak laksanani senajan to niki dereng rampung. Nang menika bujung cekap. Iya aja gasik-gasik lan aja sore-sore. Nggih, pun. Nggih, menika bloko kemawon sinuwun anggen kula sowan dalem sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menika estunipun kula menika dipun utus dumateng Ndara Janaka. Ingkang wosipun kula supados sepisan menika nakyenaken kan sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek omong sing genah lho Petro. Nek kowe ora ngati-ati ndarani ingsun iki petinju ngono. Lah kok ngoten ta? Lah ya saben kowe ngendika muni sing bener Prasil Maha Prabu Sri Bathara Kresna ning kowe rak ngomong muni Prabu Kresna ta? Tak ndarani petinju aku. Kok Prabu Bathara Kresna. Kula dipun utus dhateng Ndara Janaka supados nakyenaken. Nggih, nakyenaken. Nggih. Kula menika nakyenaken bilih Ndara Janaka menika mireng pawartos utawi berita. Bilih paduka ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menika kagungan abdi enggal kamangka lamaking panudya. Nah, ngendikanipun Ndara Janaka kekasihipun pun rekna gondang kasih. Adat lupiya ingkang sampun bilih rayimu Ndara Bagus Janaka menika saben wonten panudya ingkang endah sulistya ing warna kamangka dereng nate tepang menika rak rayimu menika namung sumengko anggenipun badhe nyaketi utawi badhe nglamar. Mila saking menika sawanipun ingkang abdi Petruk Kantong Bolong menika dipun utus supados nglamar rekna gondang kasih. Niki lakone napa to sinuwun? Kok ana rekna gondang kasih barang? Mengko ditonton nganti rampung ora ngerti rekna gondang kasih iki sapa. Wah. Mun sak arep golek ramban nih. Petro wonten dawuh. Kepara nyata yen to ing negara Dwarawati ana salah sawijining abdi ingkang diaran abdi anyar jenenge ya rekna gondang kasih. Mula kang saka iku sawetara Petruk Kantong Bolong awit iki rawuh Koko Prabu Baladewa uga bakal mboyong rekna gondang kasih. Mula kang saka iku Petruk wektu dene iki ingsun durung bisa paring pangsulan bakal diboyong dening Koko Prabu Baladewa apa bakal diboyong marang kowe diaturake ana ngersane Dimas Bagus Janaka. Wah. Monggo kula menika janipun dipun utus menika janipun sampun abot sanggane. Didhawuhi pun abot sanggane kok dadi malah niki ora gek age-age nampi dawuh saking sedalem ingkang sinuwun menika dos pundi? Upama ingsun niki paring dawuh marang Petruk Kantong Bolong utawa Koko Prabu Baladewa. Ingsun durung bisa manggi marang rekna gondang kasih mbok menawa ana sesloka ana pamundhut ingsun durung bisa paring pangsulan ingkang gumathuk Petruk Kantong Bolong. Oh nggih. Lah kersanipun
yen to kesanipun Sinun Prabu Sri Bathara Kresna kados mekaten malah prayoginipun kula kaliyan Sinun Prabu Baladewa kados pundi keteranganipun iki ngene Petruk kowe sakwetara ndak sun supaya kendel ana ing negara ing Dwarawati lan semono uga Koko Prabu Baladewa kula suwun supados sumene wonten ing negari Dwarawati ing samangke kula badhe manggi dumateng pun rekna gondang kasih menapa pancen dereng kersa kaboyong wonten pundi-pundi Yayi Kresna wonten dawuh Koko Prabu ya yen pancen kowe mangkono malah saka pandukaning pun Kakang saka panyakra bawanipun Kakang yen to Petruk kantong bolong sejati mung bakal ngripuk kempul bebarung sinan kula kok padake ngripuk to kula niku mboten rawuk napa malih kula meniku ngriwuk ngrawuk dereng tau kok Paling mung dulek iki, Pak. nggih menawi wonten keparingipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna kados mekaten nggih kula yen derek kalih mangke sesarengan dhateng Sinuwun Prabu Baladewa Petruk nun kowe kuwi lehmu teka keri upama rekna gondang gasih kepareng diboyong diaturake marang Prabu Baladewa malah luwih dhisik Prabu Baladewa alah nek perkara dhisik karo keri ngoten nek jane ya padha mawon nyatane ana sing mung sewengi matangane terus awane do mulih ya ora apa-apa kok ya yen men kowe manut ngendikane Yayi Prabu Sri Bathara Kresna ayo aku lan Petruk kantong bolong enggal metu ana jroning